Halo teman-teman. Lagu ini bangga. Nyambel hari-hari. Aku enggak habis enggak bolak-balik biar udah ya kuwi ndek iki kuwi kelar. Balik pas malam. Niat nyambel kono teko. Sehat, Bu. Alhamdulillah. Sehat. Nyambel bawang teman-teman. Lha nyandi yo Siti urung ta kok? Nonggo. Prawane nonggo kan mulai. Nonggo lho gas nyoting tok ketok tok ya. Iki aja syuting ya, guys. Ora, mau aku syuting lifestyle ya. Wah, entuk belanja mana akeh iki yo. Yuten ya. Iya. 700 dadal kok. Ya ilah. 700 dadal. Galugalan. Kuwi apa ae kok 700 iki? Celana bos ini. Aku mau untuk katoke anakku loro bos ini. Mau diskon. Kira-kira gelem lah kok cetok. Ora tau masak sakjane enggak nganuannya. Nyasikan aja. Kok kurang gas koyo iso saiki. Iya. Dulit ya. Tapi kok mbok Indo lho. Tapi enak ngene ora semak enak. Alah ora entek engko ya gelem go muleh ayo. Kok tak wekat. Engko bengi kan kena tak nggih sahur aku ngengeh. Alah sak mene aku jangan dibening. Ya wis lek ronde lombok. Iya, aku lek kan kabeh wis. Lek ronde lombok aku ndek lombok. Duwe aku. Wes tas sih. Iya. Bu Siti ki sembarang cunpe ya. Mehoji koti ya. Mehoji koti ngono. Iya. Aku teko kono. Matumci ya. Matum. Wong emberes ya pun. Makan teman-teman. Anu koncone ya. Iki bahan sopan nek kok kowe pekakaan ngono. Bisa go urip. Tapi anu awake pas enggak bisa. Cicin. Terus disedot nih. Jadi iki orang mene mangan. Makan, guys. Makan, lawe enak menawa. Terus di anu sedot. Jadi Imar ali pura. Ora. Sopo nggo bacang? Habis teman-teman. Sayur bening sama sambal tempe kekenyangan mabuk piringnya dibiarin berantakan dan dirapiin kabarnya.